Alah, urip kok ngene-ngene ae sih. Sumpek. Dapo, enggak esuk-esuk kok wis merengut, kok iso sumpek. Ya apa gak sumpek, Bu. Urip kok cerita sumpek. Ngene. Duit meneh, duit meneh. Sampai kepikiran. Kate ngedol ginjal. Kate ngedol ginjal. Hah? Aku itu info ya toko koncoku ya. Ngedol ginjal iku 2,7 M. Bu. Masa Allah. Ginjale sapa sih kate mbok dol iku enggak? Ginjal awak dhewe. Kan ono loro siji didol iku lho 2,7 M. Sampel awakmu enggak. Kan mari Ginjal loro ngedol. botol situ. Ngedol ginjal. Marung tuku second, Bu. Ono info second yo. Tuku ginjal second iku 2 M. 2M. Mati lah anakmu. Ya kan lumayan 700 second nek tuku Pajero. Tambah sampel. Tibake manajemenku apik ya. Cuando